Ah sing kuwi, sing rekoso sing anak bojong wis tolik, mula ora usah dadak dipikir abot-abot. Arep melarat, kuwi perlu menjaga keseimbangan psikologis. Seimbangan batin kuwi perlu dijaga le. Lambemu nek omong melarat itu njogo keseimbangan psikologis, keseimbangan batin. Ora malah minggat. Nyanti kowe. Mesti tak golekke meneng ae. Meneng iki lho. Iki. Apa iki? Kecap. Wis iki le. Iki. Apa kuwi? Iki WK. Kok WK? Iki nek saka Solo kono iki jenenge CIU. Anu berarti ki produk Amerika. Produk Bekonang. Lah kok si Ayu goblok murak ciu-ciu. Maning iki elek prek iki ora apik. Ora apik kuwi elek. Iki wong mendem wong ngombe iki elek, ora apik. Ora apik iki marai rusak kaya ngono kuwi ngerti ora? Lho ngene sih le aja kesusu. Wong ki iso wae ngomong, "Eh, wong mendem elek, wong mendem ora apik, wong ngendem rusak." Uang ngarani kuwi tergantung dari point of view-nya. Uang berpendapat mi kari gumantung saka sudut pandangnya, saka angle le. Angel, ngono. Aiyah, anek uang kuwi gaji pendak sasi ajek, sandangan utuh, mangan warak, refreshing ora perlu barang elek kau ngene iki. Wong sugih dite bermilyar-milyar ora perlu ngombe kaya ngene. Wong refreshinge werna-werna. Aning gandeng aku karo kowe wong mlarat, ya gelem ora gelem 20.000 sak oplosan. Kenae wong arani elek ora apik ngrusak. Iya wetenge warek sandangan wutuh omong gilang gemilang. Coba nglakoni mlarat ya mendem ya tetep ciu dek. Ana le, beda nek wong berduwite sugih wong bermilyar-milyar ya ta duwite triliunan ora perlu ngene iki, papan refreshing oke, mangan we ning Singapura. Wah, wow. Ngombene ning Tokyo. Wetenge wow. Mules, krasa ngising sing ngising ning Australia. Cewoke. Cewoke ning Hawaii. Katokane. Kole nganggo katok ning Prancis. Abang sugih kali. Apa nae dhewe ndedek ya ya. Ndedek ta ngono. Mapan turuwe ning Los Angeles. Tangine ning Srondol. Srondol. Kosek tak apa enek to sepur jurusan Los Angeles Srondol iki. Lah wong sugih kok apa wae kelakon turune ning gon pesawat, medun pesawat tampani taksi, medun taksi tampani angkutan, medun angkutan tampani becak, medun becak gendong. Kuwi sugih apa lempo? Wong sugih le, ora tau ngambah lemah wong sugih semelang nek reget tak mula wis iki diombe ngono. Ya mung siji iki lek ngono. Mung siji iki. Katarsismu mung iki. Katarsismu. Katarsis iki apa? Mbah pokoke di ngonoke wae, ngono. Rasa gagah. Ning iki wis ora-orain urap apik kok niki marai rusak alah goblok mura kira-kira. Aku wis suwe ora ngombe. Mula wis suwe ora ngombe nang diombe kok ndak lali. Ngonek lali, ngono mesake ombene nganti dilalekke karya ombene ngenes. Ngono wis ora usah kakean rame saiki ndang rene iki diombe.
ngidani wong. Eh ngidani wong kuwi. Eh, oh, enek wong ta iki. Eh, sori. Sori Mbak Sori ora ngerti ya kowe nang kono, Mbak. Kelon kaya ning lapangan. Sori. Wis toh lek ora suwe-suwe, karo memanfaatkan. Pena-pena wae. Wah, wis kowe iki ya ora ngono. Lah ngapa? Cakem cangar dileboni gedul. Lah rasane piye? Kemepiar ya, Bre. Dia kelingan lek. Kandhani ya, kelingan toh kowe. Suwe rangkumbe kok ya tidak berubah ya. Nah. Sing berubah. Sing berubah iki mung Power Rangers. Kok Power Rangers senengane berubah. Nah. Ning nek iki enggak pernah berubah. Wah, konsisten iki. Rusak. Tapi kerusak. Pret. Eh? Ngerusak. Alah ngerusak mbok ya men aku apa mau rusak ya rusak awakku dhewe. Mati ya mati awakku dhewe. Ane untan-untanan Mas, bandingno karo wong mendem jabatan. Sing rusak wong pira, sing modar wong pira? Ngono mendem jabatan iki. Luwe mulya ya berarti ya. Lho piye Mas? Anak medem siu ki paling remuk awake dhewe kerengan paling padha kanca mung wong loro. Nek nek wong medem jabatan ki iso wong sak negara bentrok kabeh. Mula kuwi derajate. Mula pikiran Mas, derajate kuwi antarane wong medem jabatan kuwi luwih dhuwur wong medem ciu. Yo bener no. Mula aku pilih mentem ciu timbang mentem jabatan ya oleh. Ha, apret wong panjang wis gablek jabatan. Ayo, kuwi tekno mung nyet gableke ya mung ciu. Ngono, ayo mula kuwi. Wis tipis-tipis ae kok ndak cepet munggah. Tipis-tipis. Iya. Ora kok disendok iki sing ngombe bayi. Obat. Usulmu apik ya, sing luwe becik kowe ra usul. Apa enek ngombe kok disendoki? Piye lek, wah. Ya rada aneh, rada enteng ning pikiran. Nah iya, mula diombe neh. Wis tambene dhewe rasa mbok. Kok cangar meneh kandhani ya lek wong iki nek anu ngene iki lho. Ngono lek. Ah iya. Lah rasa-rasake tenan obat aku janjane mumet tenan mikir urip. Rasa mumet. Urip kok dipikir. Ora mumet piye? Awitena wong jenenge sirah lagi wis anak mikir sekolah, mikir macem-macem. Tenan aku jane ya Pak Lurah tak demo. Lah ngapa kok di demo? Awitena ora tau gagas wong cilik. Aku ki liyane do ndempen entuk BLT aku ora dicadet. Wingi do entuk kompor gas aku ora dicadet. Kuwi ra jenenge lurah memfitnah aku ta. Memang piye? Lho logikane piye kok memfitnah? Ah iya wong karya melarat diakoke sugih. Aku ora jenenge fitnah. Kaya ngono kuwi. Wis ta lek wis rasa menawa-nawa. Wis saiki ngene wae. Saiki ngene wae. Saiki iki ditutupne. Ning ora sah nang kene wae ngombe nang jero omah, nang jero omah. Nang jero omah, nang jero omah aja nang kene pekewu karo tangga ceparo. Ngono. Heeh. Ya wis ora penak tuwa-tuwa karya ndem-ndeman terus. Nek ora penak ya. Iya. Anjir njogo setitik arep mendem ya njogo nama baik lingkungan, Bret. Arep awake dhewe mendem kudu sadar lingkungan. Kudu sadar hukum. Ngono, aja nganti mendem kok ngamuk. Wah, kuwi mendem sing ora tulus. Wah. Mendem kok tulus. Ngono.
Oh iya bener lek ya. Mendem kuwi nek ora tulus anggere mendem terus muni-muni ngomyang ngamuk kuwi ora tulus ora suceng. Genah wis genah wong mendem sing ora berjiwa besar iki ngono kuwi. Ayo lek. Ayo. Ngono saiki awake dhewe kena mlebu kana ora penak ning kene engko ditelokke tangga teparo. Wah karya karo kampret wis ngelek-eleki kampung ngono. Ayo ya lek. Ayo mulo kuwi. Aku dhewe ora penak lek. Aku engko ndak diarani mendem ra tulus ya lek.